Pak. Nggih. Go. Heeh, mangkar mah. Orangnya nyekat di anu loh di sebagian sebelah sana, bagian nggak ke sini nyekat di jalan. Ya Allah ini masuk anu toh ini. Sampean kau rong. Siap ya. Dilapnya ya harus siap kok ya. Tugas. Gaspol. Masin ke aku nungguin kok. Halo guys. Halo guys, Dadah. Seto. Tempon kene guys. Awah. Iki ketemu bestine jan bestine rempong. Besti tenan rempong, Mas. Rame kok. Lah bolo besti. Ayo monggo. Aku melu karo kene ya. Ayo. Karo sapa? Ayo lo. Pakone Ayo Buten, medun. Aku ora medhun sak rasane. Aku melu sing arep. Mbak Bella. Kalem. Sampean komentar dia tanggo? Insya Allah. Halo. Kowe ngijeni apa sih? Si Bu ijeni apa? Ya parsi rek. Sing tak izini. Iya rek piye kuwi. Kok lalong ra gente kok. Ora tak kok. Wes, gue cuma tidak Giginya rung salib. Wes. Bisa. Nah, kurang. Nggih. Mengke riyen. Yo lho kus bungkang. Saleh mah kong kari ya. Nggih, lha mengke dintosi. Ora dinteni yo ramean. Mentere kapan-kapan. Ya perampun adan nggih ya. Masaku pun adan. Aku ngenteni dulurku itu. Kan dulurku dereng lebat. Syuting dadah ya. Dadak kapi.
Salam Bang Sri. Oke, ini Sobat Wonogiri, keluarga besan dari Temanten Putra sudah datang. Senani urung barok. Les baru oleh. Buka des. Nyap. Monggo. Lengkap mau seleren neng pelaminan lah. Buatan daun. Ini namung pasrah, nampo. Namung resepsi foto-foto nih. Ini kemandian kok yang kembang ternyata digoreng gobrok. Ini masih Keluarga besan sudah datang. Boleh cekak-cekak tak sawang kan ngajak mobil orang. Kayak kita tak tangga. Apakah bisa ya? Kata nih, kowe kok jegol kono aja. Dengan iki mantu ngoten. Tapi mantan. Ini ya. Ini lho.
Mas kok ngendi lho penting mlebu. Ning jaran lho. Iya, Ti. Kok ngendi Ini ya. Ipun. Ini nih. Ini apa? Panas serem, Oh, ini. Angga untung. Iki salahnya ning kono ya. Kayak mah ya, ya. Lo kan beku loh, halo. Nah, tuh mau kan beku kan mah. Dengan itu ada rasa yang melanai. Jangan beli turun bareng. Yo mendiang enggak. Dang kuwi ketok.
video malah video. Zaman foto dulu malah foto. Jam sono, oleh ngapusi jam sono.
Aku pakai terus Bu kolon ini. Bener pinter menek pilih Bu kolon. Kali yo pas kali yo ora pintono kali yo. Iki lho kok bibite Ketawa-tawa kayak murah, suaranya si bintang. Kalau sudah, oke, lanjut aja Mas. Kalau sudah Mas. Iya, iya. Oh kali. Lagi tahu. Biasanya gue gini aja nih. Oh kan lagi apa? Sikun. Iya, kalau sudah pasti kan. Ujian masa lebih lupa ya Allah. Lalu aku sing MC kok bingung kok mereka pakai tamu. Kulo karo piku open gini. Betul. Ora apa kebelangannya. Mas kita akan jenengan Mas. Oke, monggo kanca-kanca. Iki kan enggak apa? Ayo kok mendandut apa? Udah bersiap Yung makan. Ini
ayun ing Syekh Budiarto saking rasane Gusti ingkang moho asli owasi ingkang gambar goyo pangargo ingkang lalu matesaku para kawedasi kajeno wonten ing ari kalenggahan siang punika panjenengan jelasan kawula tansah pinangaken makempal manunggal kanthi katentreman karaya kabagyan sarta kabagas warasa dumateng para punden para binisku para disku ingkang sampun kono ing pangawas miwah ing pitutur ingkang satuku kinabekten dumateng para pangembang anggaring kodo sakjane nagari ingkang ngasta som-som ngaku sesering adil ingkang saking pinobot Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa binasma'inu ala mulki asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Mugi sih mugraning Gusti tansah kumandhut dumateng para tamu para sedaya lumeber dhateng kawula. Kula nuwun wonten ngarsanipun pemuda sepuh hadis sepuh para alim ulama ingkang siang dalu tansah cakting kitab suci Wahyuning Ilahi minangka kiblating panembah wonten ngarsanipun para pangemban-pangemban praja wonten ing Desa Sendang Kecamatan Purwakara ugi dumateng Sarjono Sujono wabarakatuh. Ingkang salajengipun wonten ing Raina Kandhang punika kawula kinenhamasrahaken ingkang putra kakung sesilih Bagus Untung Budiono mugi katampi lajeng wisuda miturut adat ingkang sampun lumampah wonten ing Sendang Purwakara Wonogiri. Salajengipun kawula diamasrahaken Nak Mas Bagus Untung Budiono menggah panggulungan yaitu bagi bangun beberapa wonten ing madyaning masyarakat sakotahipun kawula pasrahaken dumateng Bapak Muhammad Sori miwah tangga kepalik sanak sedherek minggahipun wonten ing lingkungan Sumber Sendang Purwakara. Mbok bingung kirang suba siko kirang tujuh krono nerak alisir saking gegarising kautamen wonten ing wewengkon Sumber Sendang Purwakara mugi kersa biyonta miturut satataning lingkungan Sumber Sendang Purwakara.
para tamu para nggih tamu putri sowan kamu dinarepit sawetawis sanes dherek tangga tepalih namun derek mangayu batu anggenipun Bapak Muhammad Sori Sari Budgalwo mentas pitulus ingkang putri sesilih Dimas Ayu Welianingsih Mbok bilang anggenipun sowan kirang Mujutomo anggenipun ngabdi sarira rombongan Besan Baroyogo saking Sumber Kekyar Kolakoro kirang trapsila lumantar kawula nyuwun agung pangapunten ingkang awujud talining kekandangan namung kangge ngraketaken anggenipun sami pasedherekaken mugi kersa Bapak Muhammad Sori utawi ingkang silih sarira kersa nabi mugi-mugi munggah talining kekandangan kala wau tansah raket sumeket anggenipun sami bebisanan ingkang salajengipun sudah sakmono nggih kagok titipan wonten kita maseta malih wonten tigang warni ingkang setunggal mangke kagem Pak Kadus kagem Pak RW menapa dene kagem Pak RT wonten ing wilayah Sumber Sendang Purwantara menika namung kangge tetenger paseksen anggenipun Bapak Saryo Kintun ingkang putra Mas Untung Budiono borong anggenipun kula miturut satapaning ingkang sampun lumampah wonten ing Sumber Sendang Purwantara. Nuwun sewu mugi kersa ingkang sisarira kersa nyaket kawula nyanganaken munggah talining kadangan menapa dene kintaka ingkang kagem paseksen. Matur sebenarnya menggah paling kadangan sampun katampi. Salajengipun panyuwunipun Bapak Saryo Sari Budgalwo bilih benjing dinten Setu Legi wetawis jam 9 wetawis jam 9 mugi kersa Bapak Muhammad Sori Sari Budgalwo kersa ngirapaken ingkang putra temanten kekalih kakirapaken dhateng sudulipun Bapak Saryo wonten ing Sumber Kekyar Purwantara mapanipun wonten lor wetan sak ngandhapipun Regi Jumbri. Jadi Kekyar pojok lor wetan wonten padukuhan dukung belik kepuh. Mugi-mugi panyuwun kula wau saged katampi dening Bapak Muhammad Sori. Mengatur ingkang pungkasan mbok bilih satataning adicara bahagian wonten ing omah sarjan menika sampun sawetawis cekap. Lumantar kawula Bapak Saryo dinaripun para sanakadan saking Sumber Kekyar Purwantara badhe nyuwun pamit lumengser wangsul dhateng dalemipun piyambak-piyambak. Atur ingkang pungkasan mugi kersa Bapak Harto kersa paring palipur sawetawis kagem kanca-kanca besan. Yo bilih kanca besan sing arep umbang menika Mas Buto siap. Napa boleh sing kersa nyawer. Menika campuranipun kok Mas Buto. Oh Medita, kira Mas Buto. Medita. Matur sembah nuwun Mas Buto sampun kersa paring palipur dhateng kanca-kanca besan. Saking kula kirang caksana bilih kathah agen kawula matur wonten kekirangan
kita ngatur kirang nutup anggenipun apa basa kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasana sabda kagem dhumateng panggung atus. Latas Iblis Wijang Wijiling Pangandika saking panjenenganipun Bapak Dhandung Marsangka ingkang minangka pangarsaning lampah saking Barayagung Bapak sarya sekalian Ibu Nadia. Dumateng kalajengaken kasareyan dicawikan sanajan punika. Matur nuwun Mas Supote kaya ketoprak kopcar wae. Kawula nuwun saderengipun nyuwun pangapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rasulun rabbina bil haqq wa nudu anil umul sanadul istumuha bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi. Mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Sariyo sekarang Ibu sahabat keluarga ingkang saking sumber RT 03 RW 03 Desa Kedan Kecamatan Purwantoro Ugeng Alumati dumateng kru Campur Sari Megita statusipun Megita niku Bu Polo nggih. Megita ki kulonan mriku Gita. Ini Purwantoro jadi yo Gita. Jadi kan ngeten nggih. Kru Megita sedaya kemawon ugi ingkang alumati. Dumateng Bapak Ibu para tamu kakung saha putri ingkang kepareng lenggah wonten ing griya dahar sarjan Jedak Bangsi. Sedaya kemawon kula boten saged nyebat asma panjenengan setunggal bapak setunggal ugi teng tenggo-tenggo sapatan pitulunganipun bidang wonten ing jaman yoni kepaten. Amin. Para penispo Bapak Ibu ingkang kula hormati, langkung-langkung pujanipun Kakang Besan Miloryo Bapak Saryo Sagoda Keluarga wonten ing menika kawula nyuwun pangapunten. Awit menapa kawula nempel kamargitan panjenengan. Panjenengan ingkang nembe sekica lenggahan napa dene mawan pangendikan. Kawula ngadeg banjur jeraga wonten ngarsa andika sami ateges boten mirangi subasita kawula. Saha trap sira kawula. Kawula pratapa minangka tarangatur saking panjenenganipun Bapak Muhammad Sori sekarang Ibu Nuryanti Sagoda Keluarga ingkang kepareng matur inggih punika ingkang setunggal atur panampining pasrah pinanganten kakung ingkang atur kaping kalih inggih punika ngaturaken atur asung pambagyo mugi kunjuk dumateng Kakang Besan Miloryo. Para penispo Bapak Ibu ingkang hormati, wonten ing mriki panjenenganipun Bapak
panjenenganipun Bapak Sori sekarang Ibu Nuriyati anggen nabi kawan panjenengan sedaya kemawon Renene kapan? Kirang-karo kawit menapa nampi kawan panjenengan boten wonten bali semanipun piyambak awit menapa nggih mengingi kawontenan genipun boten cekap menawi kangge nampi tamu ingkang sak menten kalih menika. Awit menapa nggih griyanipun menika mlebet teng jero nggih dalane sempit omahe ya sempit. Pramila nampil teng kene Rio Dahar wonten ing jajan cetak Bang Sri punika. Wonten ing mriki panjenenganipun Bapak Sori boten kira-kira sagumat dumateng Bapak Saryo sekarang Ibu Ramyung sakonya keluarga. Ada ingkang salajengipun mriki. Panjenenganipun Bapak Sori sekarang Ibu Nuriyati nyuwun pungkat. Nyuwun doa restu dumateng panjenengan sedaya ingkang parawuh wonten ing griya dahar sarjan menika. Panjenengan paring ingkang saged tata dharma menapa menika? Nggih saged kagungan putra nggih. Kagungan putra utawi Pak Sori bakal duwe putu. Ngoten. Kakung saha putri sami mawon. Mas pinanganten panjenengan pun satu dua nggih. Program pemerintah cukup loro Mas nggih. Padha wae. Ngene nggih, saestu. Dua anak wedok loro ya Pak. Nggih, iku program saking pemerintah kula sampaikan dados saged keluarga ingkang bahagia dan sejahtera. Menika program saking pemerintah. Ilmu dene pinanganten kekalih arep gawe sak lusin ya ora apa-apa. Jadi iku hak masing-masing. Atur ingkang salajengipun sami Ibu kula nggih, padha-padha sumber alhamdulillah. Golek pisan sini iki angel asline nggih. Padha-padha oleh sumber RT ini ya padha nggih. Berbeda disane kecamatan padha. Mangke masa bola anggenipun kula wonten tentang pangertosan dumateng putra pinanganten kalih panjenenganipun Bapak Sori boten tiga-tiga anggenipun paring pangertosan dumateng pinanganten kalih ampun was sumelam Bapak Saryo awit panjenenganipun Bapak Pak Sori menika saestu teng putra teng yuga menika paling sabar paling sayang. Kados boten ngira yen menika putra mantu. Kados dipun anggap yoganipun piyambak manten. Aturipun mekaten kala. Atur ingkang salajengipun nggih bangsa kasilipun mbok bilih mangke putra putrinipun Beli Aningsih mangke sumodha wonten ing Sumber